Bocah sik dolanan kembang. Di, Modi, dolanan kembang. Sik dolanan. Dolanan kaya cah cilik, tibakno bocah sian. Iku lho. Dolanan kaya cilik bocahe. Lucu rusak ana kabeh dirusaki. Lilo aku kembange dirusaki Moci biyene. Besok gawe maneh. Moci. Moci lucu. Moci lucu. Wih. Kaya cah cilik. Bocahe kaya cah cilik. Moci. Moci kaya cah cilik. Ya ta sih? Apa sih? Apa sih? Jangan gerak sih. Gerak kalau. Kalian. Seperti ya, anak kecil wis kembangku dirusaki kula bolo. Alah wis ben sesuk gawe maneh lek duwe. Wah, cah cilik ngono. Gitu sih. Lucu banget bocahnya. Ini ya. Kita. Dah. Ndi? Aku ya wedi ya. Mentolong aku wedi lho, Ci. Moci. Tetap lucu ya, Bolo.